الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على شرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالسند المتصل إلى من الشهم من البر إلى الإمام ابن أبي جمرة ومنه إلى الإمام البخاري منه إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم جالهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات نالك نماتي صبا أحدكم ثلاث جنس رقبه fa innahu mangkastuni ahadukum yu'radu iku dipentokaken diketokno dipentokno dipentokaken alai ngatas ahadukum apa maq'aduhu panggonane ahadukum bil ghadati ing dalem isu wal asyi lan ing dalem sore fa inggana mangkolamun ana sapa ahadukum iku min ahlil jannah setengah sangking ahli suwargo famin ahlil jannah mongko sangking famin ahlil jannah mongko sangking penduduk suwargo wa ingkana lamun ono sopo ahadukum iku min ahli nar iku setengah sangking penduduk neraka famin ahli nar mongko utawi kang dipentokno iku sangka ahli neraka. An Abi Hurairah An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala indika sapa Rasulullah yaqitu bundeli sapa asyaitan ala qafiyati ra'siyatikum ing atase citok cita iku sirah nguri citoke sirahe salah siji nisoro kabeh idha huwa nama ing dalem nalikane turu sapa ahadukum huwa ya nama ya turu thalatha uqadin kelawan telu piro-piro bundelan thalatha uqadin tawa ing ya benek salah sauqatin ing telu piro-piro bundelan yadribu masang sapa setan ala kulli uqdatin yang disaben-saben sabundelan maka nah ing dalam panggonane kulli uqdah
Masang alaika laylun tawilun farkut. Alaika iku ing atas sira. Laylun utai wengi tawilun kang dawa. Farkut mongko turu sapa sira. Fa in istayqadha mongko lamun tangi. Sapa ahadukum fadzakara mongko eling sapa ahadukum. Allah ing Gusti Allah. In halat mongko ucul apa uqdatun apa sak bundelan. Fa in tawaddoa mongko lamun wudu sapa ahadukum in halat mongko ucul apa uqdatun apa sak bundelan sing nomor loro. Fa in sholat mongko lamun sholat sapa ahadukum in halat mongko ucul apa uqatuhu apa biro-biro bundelane setan kullu ayus kafani uqat. Fa asbah mongko isu-isuan sapa ahadukum nasyiton iku trengginas semangat tayyiban nafsi iku lega atine. Wa ila lamun ora fadzakarallah ila akhirih asbaha mongko isu-isuan sapa ahadukum khabithan nafsiku ala atine kasrana iku males. An ibni Abbasin radhiyallahu anhu ma anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qol ama eling-eling inna ahadakum sudunin sarasini surah kabeh iku idha atana likani nekani sobatukum alahu ing bujuni ahadukum waqala lan ngucap sobatukum bismillah kelawan asmani Gusti Allah Allahumma jannibna ngedoakan panjenengan naik kita syaitan ing syaitan wa jannib ngedoakan syaitan main perkara zat tanakan paling rezeki panjenengan naik kita faruziqa mongko dirizkani sapa wong loro waladani anak lam yadurruhum mongko orang bayani ing anak apa syaitan apa syaitan. An ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tala'a nalikane meltek to muncul apa hajibu syamsi apa alise srengenge fada'u mongko ninggal sapa sira as-salata ing salat hatta tabruza sehingga pertela apa sama sehingga kita ya kira-kira 13 menit sause meltek srengenge ya wa idza ghaba nalikan isurup apa hajibu syamsi apa alise ya cumleret alise serengenge fada umangka ninggal sapa sira as-salata ing salat hatta taghiba sehingga surup apa syams wala tahayyanu lan ojo wala tahayyanu lan ojo niti-niti sapa sira kabeh ojo golek wektu hayyinun manane wektu ojo niti-niti sapa sira kabeh di salatikum kelan salat sira kabeh tulu asyamsi ing merdae srengenge wala ghurubah lan ora surupe srengenge fa innaha monggo sedune syabas tatlu iku muncul apa syams bin akarni syaitanin ing dalam antarani sungu lorone syaitan awi syaitani la adri orang ngerti sunaya dari mungkono bina akarni syaitan apa bina syaitan kala ngerti kasubu isyamun isyam An-Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
ya titeko sapa syaitan wa hadakum ing salah siji ne sira kabeh fa yaqulu ma ucap sapa syaitan man utai sapa iku khalaqa nyiptakno sapa man kada ing mangkene man utai sapa khalaqa nyiptakno kada ing mangkene hatta yakula sing ucap sapa setan man utai sapa khalaqa nyiptakno sapa man roba kae pangeran sira fa idza balaghna lan tumeka sapa setan hum ing qaul hum ing qaul qaul man khalaqa rabbaka ing qaul falyasta'id mangka nyuwun perlindungan sapa wong sapa ahadukum billahi kan Gusti Allah wal yantahi lan becik meneng mendo sapa ahadukum Anna Imran bin Husain radhiyallahu taala anhu ani nabi sallallahu alaihi wasallam qala ittala'tu ningali sapa ingsun fil jannati ing dalam swarga faraitu mangga ningali sapa ingsun akthar ahli ing akeh-akeh penduduk al jannah al fuqara ing biro-biro wong fakir wa tala'tu lani al ingsun fi nari dan roko faraitu mangga ningali sapa ingsun akthar ahli ing akeh-akeh penduduk roko tak delok an-nisa sing agak an-nisa biro-biro wong wadon An-Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awwalu zumratin utawi kawitane golongan tali juga melbu apa zumrah al-jannata ing swarga iku suratuhum iku tawi gambare awal zumrah iku ala suratil qamar ngatasi bentuke rembulan Lailatul Badri ing dalem wengine bulan purnama layab suku nafiha ora padha ngidu sapa awal zumrah fiha dalam jannah wala yatamakhatun wala yatamakhatun lan ora umbelen orang itu orang umbelen sapa zumrah awal zumrah wala yataghawatun lan ora pirak sapa awal zumrah aniyatuhum utawi wadai awal zumrah fi dalam jannah iku azab iku mas wa amsyatuhum utawi surine awal zumrah iku minat dhabi emas wal fitut ilan seloko wa majamiruhum utawi biro-biro padupane menyane atau padupane menyane awal zumrah wal alwatu iku wetgaru ya alwatu wetgaru warashuhum utawi minyai awal zumrah al-misku iku misik walikulli waitin alintis apa sama siji minusange awal zumrah zaujatan utai tuju wita lorun yura kang ditingali apa muhu suqihima apa sumsumi apa muhu ahadihima apa
sumsume salah sini apa wantise sumsume wantise zaujatan min warai lahmi sangka burine daging minal husni sangking ayu sangka bagus lakhtilah warna persulayaan bina minal zaujatan bina minal mazalin awal zumrah wala tabagu dolan orang-orang bendan-bendanan kulubamu tawi ati ini awal zumrah yukalbun iku ati wahidun yang siji yusabihun pada nyuci akan nyuci akan nanti yang bisa Allah ukuratan ing dalam isu asyian dan sore an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam qal inna fil jannah stune iku tetap ing dalam suwarga la syajarata apa yaktine wit-witan ya siru kang melaku sopo arrokibu wong kang numpak fi dhilia ing dalam yub-yubani syajarah mi'ata amin ing dalam 100 tahun layak tauha ora ngenteaken sopo rokib ha ing syajarah An Rafi ibn Khadij radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul al-humma utawi panas utawi panasi awak iku min fauri jahannam usongko umupe neraka jahannam fa abridua monggo ngedemna sapa sira kabeh ing humma anggum sing sira kabeh bil mai lawan banyu bil mai lawan banyu ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol narukum utawi geni sira kabeh iku jusun bagian min sabin sanggup itu pula pancus dan bagian nih min nari jahannam sayang neraka jahannam ila den ucapakan ya Rasulullah instune narukum kana tiga wan arukum laka fiatan iku nyukupi sebuangan panas wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fuddilati menangakan apa naru jahannam aling atase narukum bitis aten wate bisita wasitin bitis aten wasitin kelawan suita songo juz apa-apa ni bagian ni perlu kenal tes kapan etisen wasitin ni kau betul hariha semacam ni panase naru narukum anu sama radhiyallahu ta'ala anu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yujau tetekakno sapa bir rasul wong lanang yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat fayul ka mongko titibakno sapa rajul finnari ing dalem neraka fatandaliqu mongko fatandaliqu mongko muncrat cerat ya metu cerat apa aktabu apa piro piro apa aktabu apa piro piro ususe apa ususe arrajul binari ing dalam neraka faya turu mengkamu beng sopa rojul kamaya turu kalimu beng apa al-himaru apa himar fi rohahu kelawan kilingane kilingane himar fayastami mangkumpul sop alunar penduk neraka ala ingatasi rojul fayakulun mengucap sop alunar ay fulan ay fulan mau tayo paiku syamika tingkah siro
alaisa ono to ora ono iku kunta ono apa kelakuan iku kunta ono sapa sira tak muruna perintah sira naing kita bil ma'ruf lan kebagusan watana nyegah sira naing kita anil mungkari sangka kemungkaran qala rajul kuntu ono sapa ingsun amurkum iku perintah ingsun kuming sira kabeh bil ma'ruf lan kebagusan wala atihi lan ora nekani ingsun ing ma'ruf wa anhakum nyegah sapa ingsun ku ing sira kabeh anil mungkar sangka perkara sing mungkar wa atihi lan nekani sapa ingsun an Jabir sallallahu alhamdulillah ya rabbil alamin semoga barokah Imam Bukhari lan sanad-sanade diparingi kemenangan umat Islam dan diparingi pondok berkah kabeh. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala Muhammadin.